火花，哟，火花，啊，我，啊，嗯，啊，哦，哦，我，哇，我呀，啊，我，哇，哦，我天。Karto Marmoy, dasar poro nyoto. Prajurit Ngastina murang toto gawe rusuh ana bumi Pringgontani. Pecah dadamu. Yo. Wabak. Aduh. Atos iki. Wabak. Dian. Cilik kok atos jahe. Wah. Wabak. Amok awe ku. Aku. Wah. Halo yo. Ada iya bongko yo. Halo yo. Ayo tangi. Gosek. Mumet sirahku. Loh. Wah. Aduh, oleh kumangan sate malah hilang kabeh. Waduh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Yudho Hadewono Dirga mati ayo nono. Wut ha wo wut mati kowe canda wut wut lo pas mutiar kowe tangi wut ha wo wah pas gak bisa popo. Thank you.
Awas Surta itu pecah dadamu. Hop hop wah wah hit bah wah menteleng meripate barat. Hop bah ho bah hi ho ha lo hat mati aku bah wah miris kowe Surta Yudha ora bakal mundur secangkah. Ane ngrebut nggone kanca kowe. Wet wet. Wo hat. Iya. Wo ha. Gotong, yuk gotong, gotong.
Pak. Wah. Karto marmoy, dasar poro nyoto. Prajurit ngestino, murang toto gawe rusuh ana bumi Pringgontani. Pecah dadamu. Nyo. Wabak. Aduh. Atos iki. Dian. Cilik kok atos jai. Wah. Wabak. Lo. Amok awe ho. Aduh yo. Ada iya bongko yo. Aduh yo. Ayo tangi. Bosek. Mumet sirahku. Loh. What? Aduh, oleh kumangan sate malah hilang kabeh. Aduh. Dento hayo nonon pan bisa kapurba dening manungsa Putra Pringgondani ora nrimake lamun bumi kelahiranku didak-idak wong Astina. Iki Brajo Denta putrane Kanjeng Rama Trembaka sing bebela bumi Pringgondani. Yaksa gura rupa risedeng Nalendra. Karto marmohi
Raden. Raden Brajadenta. Iya. Aja kaget. Dina iki wong Pringgondani kudu nekuk dengkul lawan wong Astina. Wong Astina njaluk menang dhewe. Ora minggat so Pringgondani tukel kulumu. Wah! Ai! Tian. Wah! Ai!